yen bengi turut dian sing tak pikir rondo telesetan dalan dadi manten sepisan kowe pegatan ayo ditambani ora gumawa lara rindu ditambani kok malah telu lara puyeng ditambani kok malah liyeng bisa mari yen aku dadi bojomu doyan mangan yen bengi urutan sakrisian sing pikir rondo telesetan dalan dadi manten sepisan kowe pegatan ditambani ragu mawa lara rindu ditambani kok malah telu lara puyeng ditambani kok malah liyeng bisa mari yen aku dadi bojomu